mau lagi guys. Mau ngurang nol apa itu? Jadi aku cepet-cepet gawe nih. Ya aku biar gawean sumpah mualus gawe nih aku. Pas biar kau pasang lagi gawe nih mualus guys. Kalau apa? Dokter Lewi loh. Dan sengaja ngkon aku ning pasar ben apa? Ben tak kurang jan gawe kuwi Mas Daiko kopi. Nek gawe ana wong kuwi report sang keman. Terus hal iki nang ngene. Ini lagu terus sik iki ngene terus sik. Oh iya. Kencang pun jangan. Ini maci kan agak cangkem ya mumet guys, mumet ya kaya. Sembuh ngawangnya balik jam piro. Astagfirullahaladzim, hatiku kayak muka nih guys. Aku ini benci mau nih guys, serik mau nih. Wah, cekan aku diri sirik ya guys. Astagfirullahaladzim, butuh akeh istighfar tenang pokoknya. Nah, rauh guys. Kipi kuasa. Terima kasih.
Oke okay, guys, kena gue guys, ikutin terus ya guys, emang gak akan ada video sebelum lambik pulang.